Oke lo guys, ayo kita budal tanggapan lagi. Aku pakai jas warna ini aja. Ki jasku sing baru datang ya guys. Ki belum tak belum tak channel ning apa jenenge ruangan wardrobeku. Ala-ala yo, ala-ala gawe wardrobe. Tapi jasku akeh guys saiki tenan. Pakai dasi ini aja wis. Pakai navy karena klienku minta navy. Ini Malang kota guys. Gak salah gedungnya Harmoni apa ngono nggak paham juga sih. Gak tas apa gak koper ya. Paling penak aja gak koper. Gedung Harmoni. Jangan lupa mencatok. Yuk kita beres-beres dulu guys. Ya wis guys. Cik ya soalnya ki ning jopo udan. Yo. Wis engko tak sambung maneh, oke? Tak sarapan dulu habis ini. Terus prepare dulu kisik bar tangi guys, kisik jam pira sih? Kisik jam 6.37. Oke, ya wis. Tak prepare dulu. Tak beres-beres. Engko neh ya. Oke, dadah. Sik. Tetap stay tune, oke? Nanti tak vlog ning lokasi nih guys. Siap. Oke guys, dapat berkat guys. Sepurane kumang ora tak sepil ya guys. Aku yo gak kober ngevlog ndek kono sepurane soalnya acarane mek dilu guys. Yo tak sepil tipis-tipis engko ya. Ya wis terima kasih engko ya guys. Wis mari tanggapan aku. Oke. Dapat ini. Terima kasih Mas Rehan, Mbak Lintang. Lancar terus ya. Semoga sampai hari H, oke? Apa? Mbak sapa iku? Itu Mbak sapa? Mbak sapa? Jajan. Mbak Cacan. Talah. Apa ki jenenge? Apa ki jenenge? 8. Oh, wek. Saya dirasani ambek ibu wingi. Masya Allah. Iya, iki mbakku. Iki mangan iki dawa. Oh ya pinter lek golekno duit. Iya. Oh, iki nek banaga. Dong no. Iya wis iris. Tas mulai tanggapan. Ayo, bro. Kilo. Kilo nakali. Kenaka. Beres Novi. Bapakmu. Dari kafe tadi. Enak iki, berarti iki. Iya. Tunggu kapan? Sik tas ki mang. Dalem. Oh, jangan kafe. Iya wis. Toyun. Iya. Tas ini ki ae tak yo. Ndi? Cukup apa nih pas teduh. Sila ba? Cukup. Ya ngerti kodonge Pacilino copyright. Nah, Duh, guys. Kondi guys. Kondi guys. Guys, kondi guys. Kondi guys. halo guys. Kondi guys. So guys. So guys. Ngaku wae ta ndeloki. Ngaku wae. Oh, So. Hore. Oke. Kok kurumen sih, Dondo? Mlaku wae, mlaku wae ndeloki. Lah wase ngopo? Udah nah. Delok. Mlaku arene. Yo sandale apik erek. Ya, tangan sepatune. Lah ik. Handalnya nyerah. Ini Kamu nih ya. Kamu nih ya. Cit. Diu. Ya Allah, wis berkat maneh. Segi masak. Wis mangan berkat iki. Jalan Rene, mau aku. Rene. Kalau bapak kalau. Tenan di. Iya. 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 Rene bu. Ora ono wi lampune wi alah. Yo, padang. Nah, wis yo. Ngate guys. Gones ono lagu. Guys, ngate guys. Iki kan mbakku. Wis Pak. Terima kasih ya. Terima kasih ya. Dadah. Terima kasih. Udah. Terima kasih ya. Cip jauh, yuk leng. Lah iya. Kalau Mbah. Halo, Mbak.
Terima kasih ya. Oo, sentas. Terima kasih ya, kok terima kasih ya. Hah? Ibu nanti Pak. Balik. Oke guys, kilo ya Allah, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Nah. Akhirnya tadi ini di tengah-tengah ini ki. Ya, yang ngono ae wis Mas. Apik ngono iku. Tadi ini melih di tengah-tengah ini. Tapi luru dan kanan kiri. Heeh. Sampeyan pisah ya, kotak-kotak sak mini. Iya ta, melih. Ndek lek gampangane kon tuku 20 kene ya 10, sing kulon ya 10. Ngono ya. Iya wis. Sing etan 10, sing kulon 10. Heeh. Ngono ae wis penak. Buat di WA. Terus di WA di bel apa jangkat. Nah, dia deh. Sopo e? Dengan koi putih Joko sekop. Mana jadi dia mampir no make up bro. Mana orang mulai jangkit minggu itu bapaknya ra Aduh ya mas teman. Kilo Mbak Risma diawur. Mana lah dia HP ku mbok anu ya. Aku ngapain. Keplek noe HP mulai dibelak kene ngono lho. Sing motif iki mbak akeh itu Mas. Ya kok api-api iku Mas. Larang paling Mas. Kan ya mulai kon ngawe. Kandane rata-rata 15.000. 20 lah wis mudhun. Paling larang selawe. Sampai aku. Tak nang sopo bener. Nang nanti apa Desari apa nang sopo Mas? Nanti kok bentar. Kok bayar kan nih? Oh. Hari gua. Mantong iku ah. Story. Iya. Ke story? Dikirimi wong. Oh ngono ah. Tadi melih regane. Oh iya ngurus di sopo ya. Wong nyetak. Wes entek rek mantong. Iya aku mang kesini kepingin bau hutan sih. Sewuannya. Sewan, kabeh jamur harang. Kok sewuan iku? Ayo. Itu ada di sini. Kalau nyoba mun. Korong. Jadi ada TikTok. Aku lihat di TikTok. Aku iya. Gelap mata lah sih wong. Mama piku. Dedeng. Enak pokoknya itu deh. Vì mang nhiều con vật này. Nong lo kan để ăn quá. Kalau anu, Mak. Iya, Mbak. Anu